Sik tak telepon Lastri sih ah. Kayak si dapuran kok. Yanti oh pulang iku. Halo Yan, piye? Halo, Mas. Ora lali ta? Dino iki kan kok tak jek ngejop nang Suyo to. Yo kelingan to Yan. Aki ya kena salen. Dadan saka omah ae nek tak kono ki wong sok ribut. Oh iya, anggur macak nang kono wae wedakan bareng nang kono. Banyune wedake entek ngari korek-korek lipene yo. Emane mantung ngirit ngari sithik. Kata kok rene Yan, nyong ke anyar kabeh. Yo, oke, gas, golek tak rono ya. Yo oke. Mas, si dadak macak di Minang keke. Yo iya to Yan, mosok videoan macake natural. Yo ora apik to. Emang gak klambi. Kuning telong, atau itu ijo men ketok padin kemepian kae. Kayaknya ngono kuwi setiap sak sampun jelong menit tak saling jambon karo ijo men ketok apik kok Yan. Saiki dandane ijo. Mas, piye ki? Kurang dawa pura alisnya nyong. Deloki. Wah, tetep kurang dawa nek Yan. Yo Mas, sik golek tak bawane. Piye ge Yan lambene yo? Wis tak bingkel wis ketok apik gurung bingkene lambe. Gurung Mas, kurang kandel terus kurang ombo kuwi. Jero-jerone nggon nganune bingkene to, kok diafser. Yo, sik pandel kae. Walah yo Yan sik tak kandelni. Mas, piye? Kurang dawa apa ora ki? Wis dawa Yan. Nanging kurang ombo kuwi tambake sithik. Yo Mas, kita ambak ke sithik. Piye Yan? Wis ketok ombo urung lambene nyong. Wah, jek kurang ombo Mas, tambah sak jaret engkas. Walah yo Yan sik tak tambani. Lah, Las, wis apik to alisnya nyong. Ke lipene nyong yang apik to. Nah ngono kuwi le macake jenengan biduan payu ke. Apa jenengane alise kandelke, lambene ya dikandelke. Ben dhewe iki ketok mampu tuku celak. Ya iya kok. Yan piye ye? Lambene nyong skandal urung ye. Yo blas one barang ye wis cocok ora karo kulite ye. Lah, ngono kuwi Las, ketok kandel kuwi. Kuwi abang-abange yo wis cocok kok. Skandel. Enco yan lek ditoto lek makan kok ndak nganu apa jenenge tratake sak bongkar. Jonjo wong wis rampungan golek mangkan kok ndak celoko nek tratake selak bebrai. Lewedaan wis entek akeh kok.